Bang, apakah anak Honda kalau udah nikah masih dipanggil anak? Gak akan ganti, Bang. Mau nikah berapa kali juga dia tetap namanya anak Honda. Kecuali dia udah nikah, cerai, baru namanya ganti jadi Conda. Kau masih gadis, apa sudah Conda? Conda lagi. Strategi bisa dicopy, rezeki gak bisa dipaste. Usahane iso dicontoh, rezekine ra bakal iso dicontoh. Mila jenengan lah ana wong buka warung, warunge padha karo jenengan, ora usah lara ati. Wong rezeki niku sudah tertakar, enggak mungkin tertukar. Kita hidup di atas bumi yang sama, tapi di atas takdir yang berbeda. Ngono, bro. Ngomong-ngomong, adik siapa namanya? Sun. Sundari? Bukan. Garni Sun kali? Bukan juga. Nama kan tidak penting, entar juga tak. Contone, umpamane manten wedok ning omah manten lanang metu ngono. Iki metu ki nyambut gawe aja pikirane sing neko-neko. Sok-sok ngono kuwi. Dadi mlebokne pikiran sing positif. Aja nganti mlebokne sing negatif. Lah, lah wis ketemu negatif, akhire dadi setrum dik yo. Ngono lho. Dadi positif kali negatif lamen bar dilebokne terus metu. Metu kabeh apa saiki? Ya bareng biasa tak tapuk labemu tenan tak tapuk tenan. Maksude metu ki metu nalare. Lah iso aja melok marang tuwa terus, lah iso urip mandiri te. Mandiri kudu iso ngulir budi. Lah dianggar budi teko diulir ndase. Ikan hiu, ikan paus. Cumi-cumi makan kedondong. Kalau memang kamu haus, host juga sih. Gombalin aku dong. Aduh, busa serapet tet. Bang, katanya kita semua bersaudara, tapi saya mampir rumah makan Padang disuruh bayar. Ya kita memang semuanya bersaudara. Justru kalau kau tahu dia saudaramu, kau tahu dia lagi jualan, lagi dagang, kau bantu usahanya. Jangan minta gratis, bayar lebih kau, itu harga saudara baru. Hei, wong lanang rungono, enggak ada istilah cewek matre, yang ada cowok kere tak kandani. Ingat, jatuh cinta pakai perasaan, merawatnya pakai penghasilan. Aku sayangin sih, kok. Kayak cah enam-enam itu lo dikecup, ngono kae lo. Emak kayak ngono, kan dikecup kene, kadang-kadang terus kene lo lambe. Man, pertama menurut tak kecup, kok kamu ngelontok. Jauh, wey. Cium jauh. Iya, wey. Ngelih. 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 Mas! Ngapa? Lali bareng si anaknya genggong. Mas! Mulai saya, ya? Iya, iya. Sayang. Hai. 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 Cara banyu ini muncrak-muncrak kemudian melaku ini mumi kok ini berbayang beban mangkel aku melaku nek karo wong yang-yangan saki sengitku ra jamak-jamak meng do seneng-seneng wae ora ngerti akibate. Ayo wingi ana wong yang-yangan aku pas menek pete mandek nang isore set ngono kuwi aku nang dhuwur wit kuwi wong do mandek nang isor wit heeh sing wedok nangis. Saja isi sekolah ya. Oh, Mas, gimana? Aku telat 3 bulan. Sing lanang malah tenang aja dek, kita serahkan yang di atas. Aku medun mureng-mureng. Ngapa aku? Orang apa-apa kalau diserahi bayi? Walah, cah goblok, cah goblok. Serahkan yang di atas ini masih diserahkan pada Tuhan. Orang kok diapur muhi orang. Aku paneng dure. Kaget aku. Mangklake tenjangi montore. Melayu, melayu. Montore kari saiki tak gedekke. Oh. Saiki. Bantal iki diileri. Hah? Diileri. Ambok kowe tak ileri. Ah, ilermu mambu. Wah, iya. Duh, Tati. Nggih, kula nuwun menika wonten pakis kulon. Ah, dusun pakis kulon iki nggone omahe Mbak Yumu Iin. Oh. Aku lenyang-nyangan karo sing jenenge Mbak Iin kuwi. Kaya nyang-nyangan tempe. Piye? Mbak semene nanggon aku ya karo sedulur.
Semene iki piro? Aku rak ya ngono to. Tak kandhani. Apa? Kowe lak durung ngerti. Apa? Ngantene Iin karo Mas Eko iki biyen sing wayang kakangmu. Neng kene iki. Mas Abang ta? Heeh. Kakangmu e bojone. Ya jaman biyen ya. Kok aku ora dijak ya biyen? Biyen? Heeh. Aku urung viral, urung sekondang saiki. Wah nek saiki nek cara biyen kowe rene, regamu paling nggih 120. Saiki piro, Jal? Paling 75 biyen ya. Iya. Heeh. Lah ya sing Mbak Iin iki lho aku nanti nek jenenge karo sedulur iki ya sedulur nek duit ya duit. Jadi manten wedok kudu mlumah ki tegese mlumah ki iki lho Dik, tangane kudune siap mlumah. Kok iso mlumah? Lah njaluk kayane sing lanang, mosok murep ngene. Halah bojomu kae nek njaluk murep kiting goblok kae. Amin. Oh iki lho njaluk kayane sing lanang ki tangane tangane mlumah. Lah sing loro. Sing loro lak wis eruh sing wedok mlumah terus masa kok iki ndang mlaku tunduk-tunduk ndang murep iki lho. Masa murep aja porno lho. Lho mboten. Aja porno lho di hadapan abahmu rawuh lho iki para kiai-kiai ulama-ulama ku nglumpuk lho. Wah, weh engko enek pengajian telek neh di era lak ngono dik. Dadi umpamane kene iki dilumahne. Lah sing lanang kudune murep iki ngrungkepi rumah tangga kayane ya dikene. Iki lho dik. Duwe ora nak pangan dhewe tak kene awakmu. Yo eneke mung sakmene. Lek terus sing wedok kok sakmene ta Mas? Nyapo kok iso teko ngono kuwi. Ora usah ngomong ngono. Matur nuwun alhamdulillah. Alhamdulillah. Iya ta, resepe dadi manten ta. Lah cah cukup. Gawe mo 5 cukup aku Dik. Lah wi larangane negara, larangane agama dicekel Pak Sipul malah. Polisi ora enek sipul ya ora enek kowe. Polisi lho. Ora. 5M ki tegas main madat. Oh jangkrik lah wamu, aku wis beda deh lah manten 5M ini melumah murep mancep melebu metu alah dalah itu lho pecah iki lho aku gak seneng pas gue niki lho jatuh harga diriku ya, sebagai dagelan pondok jatuh gara-gara iki pondok bersalin lah wamu ya melumah murep mancep melebu metu kok iso ngono lho melumah ki khususnya manten wedok lah dalah iki lho mesti lho lho gelo aku ngono iki sedih aku jengkulmu tenang sebagai isin aku lho isin isinnya apa banget manten melumah mae pemurut masuk gak oleh. Kowe iki ora usah izin lah izin sirahmu dibundel kresek Indomaret dadi wis ora izin apamu. Innallaha ma'asabirin. Wong sabar. Kekasih Allah iso ngono kuwi. Iya ya. Sabar. Becik ketitik ala ketara. Wong iki karek tumindake goblok. Kula tanggap mung sawu lho nggih. Jenengan nate dahar soto? Sok nate dong. Terus bakso? Yo seneng aku bakso. Enak pundi soto kali bakso? Aku seneng sotone sih. Oh, berarti masalah wis tau mangan soto, tau mangan bakso. Jenengan nate dahar sego goreng? Iya seneng. Umpamane sego goreng karo telek enak ndi? Enak sego goreng. Oh, tau mangan telek berarti iki. Kita mangan. Awakmu mbok pikir tok ya. Kono malah dipangan. Aduh, dalang memakan telek. Masa. Luwe kejem iki lho karo Sumanto mangan. Iki tak urus iki lagi. Kowe jeru kan mang lah mengolah nek. Jeru, Dik. Ayo kowe lho. Dik, aku wangon lho. Ya wis tak wangi. Aku wangon aku grupmu. Iya ya. Jangan kutawir wis. Katawur. Saya tok kowe iki lah muanu mbok jeneng men-men to kek. Betul. Ya terus kok gandeng mang piye? Lah nggih, anu jenengan nate mangan sego goreng. Tahu. Telek. Apa sego goreng kalau telek enak pundi? Ya mesti enak sego goreng. Berarti tau